dongane masyarakat Nganjuk sing kulino nanggap Pak Kangko utawa kulino nanggap Dwija Laras Indonesia dawa umure kathah rezekine Allahumma amin. Yo Cak Yuda, Cak Mondo diaturi tindak panggung. Oh ngono ah. Iki wis kencan karo aku so bulan Juli arep terbang yang Lampung ning Kabupaten Mesuji. Cak Yuda karo Cak Mondo karo awake dhewe. Heeh, komplit manca wong 5 tok. Ya heeh. Ngono heeh. Ya heeh. Yo nerang nundung ndak dong. Ayo Mas Yuda karo Mas Mondo, yuk. Dhuwur ya Cak Dot. Ah. Suwe ra petuk nganti kangen aku. Wes rumangsaku diumbar-umbar kok nyolot ndadi. Iya to Mas Mondol. Yo. Ngenyek karo Mas Mondol. Ngenyek karo aku. Mas ya to ala tanpa rupa, ibarate kaya tunggak diudeng-udengi, ya Ndol ya. Gak. Kono ben wedi lho. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Pas kowe brewok jenggoten dikira aku wedi. Peh kowe brewok jenggoten mbok kira aku wedi. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Radio bosok. Aku ki lho, aku lho. Nyarne wong mati siar masjid. Ora apa-apa dhek ben wedi. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku padha ae. Ora apa-apa penting wedi. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni. Roti-roti. Lemben-lemben. Saiki-saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah mben. Gemantine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki rokoke? Urung. Padha no. Nyemoni model kene-kene Mandura kowe. Mandura. Lah iya.
Wilujeng dalu Mas Kangko. Wilujeng dalu Cak Do. Wah, kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugia tansah kajiwa kasarira sedaya warga dusun Sumbersari. Sumbersari. Hebat luar biasa nggumun setahun jembleng serendeng. Sing dinggumuni perkara apa, Mas? Mung atase sak dusun. Betul. Satu dusun itu terdiri dari 2 RW, 6 RT, rondone 120. Wah, kok sampean kok kaya tukang sesus penduduk? Lah hafal kula kalih daerah mriki Pak pripun to sampean? Iya. Nggih mung sak dusun. Sak dusun. Ah Sumbersari niki kok mboten umuk, mboten sombong. Iya, Mas. Masya to dalan sampun alus, listrik sudah masuk desa. Nggih. Ternyata bareng tak selidiki, ternyata neng Sumbersari iki isih usum ting. Oh, ting kuwi lampu Senes. lah apa? Angger esuk ning kali ting Ploweding. Ting bleding to. Oh iya iki kali ya. Kali ya. Lagi kerasa aku nek iki kali. Lah, Ning hebate panitia kali disulap dadi panggung sing megah lan hebate kaya ngene. disulap dados panggung ingkang megah kados mekaten niki nek mboten budidayane para panitia mboten saged, Pak. Nggih. Kami tuane panjenengane Pak Agung Ah. Wahyudi. Betul. Terus sponsore Pak Joni Broto Sejati. Betul. Sing dadi dewan Pak Budiono. Betul. Terus enek RT sing paling kuwereng nek nagih Sapa? jas umuk niku lho. Walah kuwi nek nagih kereng ra umum Mas niku. Sapa RT sapa? Jas umuk niku wah jan tapi nek mboten wonten pambudidayane tiang-tiang niku mboten saged kelampahan kados dalu punika. Oh iya, kudu dikerengi kudu ditegasi. Kudu dikerengi. Heeh. Ngrawuhke panjenengan paling orae 75. Urung horeke iki minimal 50. Durung mungkin. Nggih, betul. Wargane jenengan pirsani. Lah nggih to. Guyub rukun, Betul. ora tau gegeran, ora tau tukar padu. Heeh. Beda karo daerah kono-kono, Mas. Nggih. Daerah kono-kono ki sok karo tangga ora gelem nyopo. Ha. Karo dulur ora gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku kalung atine bingung. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku ceret lho mencret. Saking ora sereke, guyupe karo ora rukun. guyub ora gelem rukun karo para warga, Ha-ha. tapi warga masyarakat mriki menjadi tolak ukur di Kabupaten Nganjuk bahkan Jawa Timur untuk kekompakan dan keguyub rukunan. Tepuk tangan untuk Sumbersari. yang hebat. Wah. Panitia ngrawuhke panjenengan. Nggih. Komplit sak dwija laras. Betul. Kula ugi mekaten. Nggih. Malah kepara kala wau Pak Agung sampean Nggih. mboten pirsa ta? Nggih. Sore udan riwis-riwis kados ngoten. Nggih. Njenengan minggah panggung terang seketika. Terang. Gak ngerti sebabe ta? Sebabnya napa, Mas? Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah niki lho. Mulane menika lho. Cok bakal. Fungsine kathah di Fungsine samping kathah. dagelan nggih nerang udan barang lho. Raine. Iso ta? Sirahe mawon kan kados takir pluntang. Apa? Cok bakal iki ndoke siji kok. Landokmu. Loro. Ya keceken sitok to kok iso. Yo iman-iman kok. Sumbersari hebat. Heeh. Hebat. Kami tuane panjenengane Pak Agung Wahyudi. Heeh. Asma Kinarya Japa. Agung. Agung iki tegese gedhe napane, gedhe rejekine. Betul. Ingkang tumiba wonten ing dusun Sumbersari muga-muga kabeh para warga diparingi panjang umur, akeh rejekine. Allahumma. Amin. Niku Agung. Agung. Wahyu tegese? panjenengane sampun menerima wahyu pemimpin utawa wahyu pamomong boten seorang penguasa. Ora dadi panguwasa sing ngendelke kekuasaane tapi beliau sebagai seorang pamong sing momong karo para wargane. Betul. Wahyu di mana bumiku pijak di situ langitku junjung tumpah darah Sumbersari akan selalu dijalankan, akan selalu dibangun untuk ke depan lebih maju. Wah. Hebat, wah kami tuwa nggen kula, Pak. Kami tuamu piye? Jenenge tak artekne ngene iki mudhun diamplopi sak yuta kula, Pak. Oh, neng nggonmu. Nggon kula. Lah nang kene? Ya mbuh ki engko model. Melu usil ta, iki Omong kok iso to. lolak-lolok jane duwe cangkem ora ta bocah iki kok. Iso Lah, iya. omong apa ora bocah iki kok iso. Wong ya wis mbok omongno kabeh. Lah minimal kan ya kowe iki ya nuwun sewu nggih Pak Kangkong. Piye nggih. Mas Do? Awakmu kan seniman dagelan. Ah. Loh dereng pirsa panjenengan. Piye to? Mas ya to kados ngeten iki wah menungso dudu lumrahe menungso. Heeh. Akekmu lho. Oh iya sorry.
Akeh diwalik. Akeh diwalik nuthuk. Niki menungsa dudu lumrahe menungsa nadyan ala tanpa rupa. Niki trahing kesuma rembesing madu tedhaing andana warih mijiling amara tapa mboten trahe wong pidak pejaraan. Ya ngono apa piye, Ndol? Gak Alah iya ngono. Iya. Muni iya. Mbok iya ngono lho gen seneng kuwi sing ngelem. Aku ben seneng. wong sing diomong apa aku ora mudeng. Kowe iki butuhe meneng wae, kowe iki tak gaekne kata-kata sing apik. Terang kusuma rembes Darah biru. Darah biru. Lah sampean ngasta dalange paling ngarep cuman Ki Anom Dwija Kangka. Iya, ya. Kula paling mung Cak Yuda. Cak Yuda. Mondol niku ngarep RM. Wah, Raden Mas. Remukan menungso ngene iki ya. Ya Mas ya. Dadi rai kuwi ajur kabeh. Loh, tapi jangan patah semangat, jangan patah semangat. Mas ya to niki kados ngeten. Sivitas Akademi paling sampean. Aku cuma S1 ya. Podok sarjana seni. S1. Niki titele IR. Wah, insinyur Ider rokok ya Mas ya. Sales, Pak. sales. Wong kok pasrah. Wong kuwi kudu sombong Mas. Wong kuwi udu umuk, aja sungkan golek pengalaman, aja lumuh golek kaweruh. Di Desun Sumbersari ki apa yang mau kamu tunjukkan? Kowe adoh-adoh saka Ngawi lho. Ngawi. Kowe Ngawi seniman kondang adoh-adoh saka Ngawi. Ah. Minimal kowe arep ninggali apa kanggo warga dusun kene? Pangan dhewe renek tinggalne wong kene. Lho, Pangan dhewe renek tinggalne wong kene. enggak maksudnya warga dusun Sumbersari ki ben piye ngono lho. Ki ben ngono ae. Alah itu. Iki dijak omong nek angel to. Genahna ta to? Ngene lho. Iki tanggap aduh-aduh kok Ngawi tekan kene kok. Awakmu kan ditimbali panitia. Ya. Kala-kala. Saka Ngawi tekan kene, kowe iki arep ngowehi apa? Wong dipangan dhewe renek diwehne wong kene. Kula niki melarat lho. Piye to, Dak? Iki dijak omong nek angel. Dusun kene ki lho ben piye? Ben Lho dikapakne. disuruh. Alah. Maksudnya ini lho. Iki panggung iki gen iso moncar meriah no dikapake. Lho ya padha bengok-bengok kabeh ben meriah. Ben Buang. Murup yo. suwe-suwe tak mare nggih nuwun sewu wong uteke. Kopong. Kopong ya. Nggih ora enak isine blas delok lho. Lho, ora enak ta Mas Lon. Kok usah ora enak ta? Iso kaya kambil kopyor. Wong kok minimal nuwun sewu nek nggone bersih dusun iki paling ora kan ngresiki dusune, ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Ya. Lah dusune ben resik iki dikapakne. Didol. Wah resik wis kabeh resik ngedidol. Tukang son iki ora enek kabel lecet ta. Monggo apa? Nyetrum cangkemmu lho. Wong Masa- kowe marai emosi. Oh kok ora didol ngono ora. Dusune ben resik iki paling tidak kan kamu punya resep supaya dusune resik. Supaya dusune resik. Iya, Gampang, Mas. Carane Disapu. lho, iya kabeh ki ya disapu ki wis paham nek disapu ki resik. Maksud iki disapu kok ora disapon dikeluti wi ora. Lah karepe Karepe sapu kuwi ada 4 huruf. enek maknane, Enak Pak. maknane. Sapu terdiri dari 4 huruf. S A P U. nek diwaca. Sapu. Huruf yang pertama adalah S. artinya S. Adem. Aduh, bocah iki kok iso tak swampluk. Apa lho iki nesu? S iki lho apa? Adem. Kowe tau jajan es ora? Ya tahu. Es batu apa es lilin? Ya es batu ya es lilin. Lah ngono Iki lho. dikaya ngopo? Ngrukupi marang bumi kelahiran ngono lho maksudnya nek artine. Lah ngono lho, ojo Oh. kok es adem iki gak maksudnya es kuwi kan singkatan to, Ndol. Singkatan. Lah iya. Lah kepanjangane es ki lho apa? Alah. Panjang wisan. Artinya ngono lho. Oh alah, artis sing kaya awakmu ngomong. Iya to, gundul cengah kowe iki. Es. Artinya es. Sabar. Weh. Jadi seorang pemimpin kudu duwe jiwa sabar. Inauloha Ma'asobirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Sebagai seorang pemimpin kudu sing Sabar. Sing masyarakat sakmono bae iki penjaluke maneka warna. Dadi kudu sing sabar, akeh sing kritik kudu sabar. Iya. Ngomong-ngomong masalah sabar. iya Mas. Antarane aku karo kowe. Mas wale, Kangko. wale. Wale. Antarane aku karo kowe. Nah ngono lho. Oh iya. Weh. Iya. Antarane aku karo kowe. Karo Mas Kangko. Karo Mas Kangko. Wong telu iki sing paling sabar. Aku. Rupamu kaya petelot 2B.
Kok sabar lho. Asmane Anom Dwija Kangka lho. Dwija Kangka kuwi turunane Puntadewa Mas. Betul, nom-nomane Puntadewa. Nomane Puntadewa getih putih wong sing paling sabar. Kok paling sabar kowe iki lho. Mas Kangko sabar. Sabar. Tak tekokane. Iya jajal. Mas Kangko. Piye Mas Mondol? Bojone sampean digodha wong sampean nesu ora? Nesu lho. Ora sabar. Lho jenenge bojo kok. Bojo lho Mas. Paribasane sedumo. Ah, apa? Sedumo bathok sing nyari bumi. Aja kok digodha. Bojo iki sawang wong liya. Wong lanang atine panas. Nesu. Ora sabar. Piye? Kowe Apa? bojomu digonceng sepeda motor wong gawe ning hotel. Kowe nusu ora? Alah tak rewangi rawe-rawe rantas mulang wong garwa sigarane nyawa kok digawa ning hotel ya nesu aku. Berarti ora sabar. Bojone sampean digawa wong seminggu ra mulih nesu ora? Lah, bacok tak goleki. Ora sabar berarti. Wong kowe barang ya ora sabar. Lah saiki nek tak walik nuwun sewu. Waliun. Bojomu nek digodha wong Ora nesu aku. gawa ning hotel Ora nesu sabar. seminggu ra mulih Mas. Ora nesu aku sabar. Lah kok iso? Wis pegatan kok. Amin. Amin. Pegatane dokon ngarep. Kata kok ngarep piye wong rabine wong Kaya tenan lho modelmu tak amini ngono ae. ora guyon. Bojone ya wedi ta. Kuwi nang gone bab Sabar. sing nomor 2 mau hurufe A. artinya A. Amanah. Weh bocah iki Jadi seorang pemimpin kuwi kudu sing amanah. Amanah kuwi kepercayaan dari masyarakat. Kudu dijalankan sebenar-benarnya. padha karo bengi iki ngenekne bersih dusun utawa sedekah bumi judule wae sedekah. Sedekah. Wing sapa sing gelem sedekah ora roboh Malah bakoh, ora melarat malah kuat, ora rugi malah bati. tuna satak Bati sana. niki lho wong kok paham ngono lho jane ya nek Aku mbok ya kok sombong wong sing gelem sedekah kuwi ora roboh malah bakoh, ora melarat malah kuat, ora rugi malah bati. tuna satak Bati sana. mula wong sumber sari mriki paham Mas Kangko Nggih. bondo niku lak titipane pangeran titipane Gusti Allah nggih ta kuwi sing kudu diwenehke marang sapa sing berhak nampa disedekahke sapa sing berhak nampa kuwi hebat Bondo titipane pangeran titipane Gusti Allah terus disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak nampa goblok kowe berarti. lho kok iso Wong dititipi bondo donya kok malah mbok wewehna wong akeh. Bondo ming titipan kuwi kon ngopeni. Misale engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok kae ndi?" Pun kula wewehna wong akeh. Ayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? ora lek jane melok aliran ndi to bocah iki kok angel jak Bondo titipan kok lah iya disedekahke diwenehke marang sapa sing berhak nampa diopeni. Kan Nek kok iso? sak wayah sing duwe takon kuwi jek enek nang kono karek ngewehno. Misale ngene, ya awakmu titip sepeda motor bakal mbok tak jupuk wong aku titip Nah, titip helm mbok jupuk ora? tak jupuk aku titip Padha karo kuwi. Gusti Allah ki nitipne bondo donya kuwi kon ngopeni engko bakal dijaluk meneh. Nek jeneng kono ora mbok wewehno akeh ditake. Do bondo sing tak wene kowe kan endi? Niku lho karek jimuk menak. Kok mbok wewehno wong akeh. ora lho ki Gusti Allah kok padakne karo maratuwane iki lho piye to iki iki pangeran sing maha kuwasa sing gelar jagat ki maha welas maha asih maha rahman maha rahim tur meneh Gusti Allah mono ora sare Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? ki bocah piye ki ya Allah Gusti ngeten iki lho Mas kadang-kadang mboten nyambung jak omong-omongan kowe iki jane paham wong sedekah apa ora Paham. nek tak jelas nih wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik Wong sedekah oleh rahmat ya wis sedekah apa ora ora sing sedekah bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu Lah, kowe berarti nyedakne aku pegatan karo bojoku. lah kok iso Arep mbok entukno rahmat? Oh. wong sedekah oleh rahmat Ya, wis sedekah apa ora ora. sing sedekah Bojoku. lah ya sing oleh rahmat bojomu Kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Arep mbok entukno rahmat? maksudnya wahyu Lah, malah dikeroyok loro rahmat karo wahyu. Sik ngene lho. Aku tak melu so ya. nggih Entuk nugroho. Lah, malah dikeroyok telu. Ye, malah keroyok telu lho. Rahmat, wahyu, nugroho. oleh slamet Nah, malah papat ngleputno bojoku. Keroyok papat gak ngene lho bojomu saiki nang ndi ning omah. jek urip Ijek tekan ngomah tulung bacok endase ya le ya
Nesu iki lho. Wong kok iso diomongi kok kowe iki jane paham rahmat ora? Ya paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Alah. Rahmat ki kawelasane pangeran, welas ase pangeran. Oh, tanggit anu rahmat bakul mie ayam. Kuwi ning gone bab amanah. Amanah. Yang berikutnya P. Pinter. Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter, aja nganti bodoh. Iya. Mongko wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. Iya, Mas. Contone kaya bojoku, Goblok. goblok bodoh. Lah terus? Bendino tak pangan. Alah. Bocah rupane kaya nyambik. Mangan bojo lho. Memang seorang pemimpin itu dituntut harus cerdas, dituntut harus pinter. Contohnya kaya Pak Kamitua ya cerdas ya pinter. Contohnya kaya Mas Dalang Kangko sebagai seorang pemimpin ya kudu cerdas ya kudu pinter. Pak Lurah yo kepareng rawuh bengi iki. Nah, Pak Bambang Pak Lurah ya kepareng rawuh. Oh iya. Mas Kangko pinter. Dalang ya pinter te pemimpin dalang ki ngudal piwulang kok. Urung mesti nek dalang iki mesti pinter urung mesti. Lho kok nyepelekne. Wong kok senengane Wis suwe ra petuk omonganmu, Jo. kowe iki rupamu elek lho, Dal. Nyapa? Omonganmu kok ncelekit iki lho. Sing eleke rupamu tok ya aja omonganmu. Lho, Mas Kangko kok mbok lokne ora pinter iki lho. urung mesti nek dalang iki pinter urung mesti. Lah Bisa terus dites. karepmu? Jasa tak tese. Oke. Perdana Menteri Vietnam sapa? Ora roh. Alah. Modern Filipina. Ora roh. Kami tua Irak. Ora roh. Pertanyaanmu angel lho, Dal. Angel. Pertanyaanmu Jarine angel. cerdas. Piye njajal balenana? Perdana Menteri Vietnam. Ora roh. Heeh. Modern Filipina. Urung tau rono. Kami tua Tiongkok. Ora ngerti. Roh. Plonga-plongo jelas. Ngono-ngono jere pinter. Saiki aja di kowe pertanyaan sing abot. Kowe sing gampang ae. Pertanyaan sing enteng. Sing enteng ae. Apa? Sampean roh sapi, Roh. roh wedhus, Roh. roh pitik. Roh. Nah, teleke sapi napa? Wetong. Nah, teleke wedhus, Srintil. teleke pitik. Lencong. Nah, dibedheki apa-apa ra iso nek telek kok malah hafal. Berarti bendina kuwi sing dipikir ming telek. Mulai iki ngono dalang telek. Sakrik. Sak wengko. Suwe ra petuk. Omongane. Omonganmu nyelekit lho, iki pisan nyelekit menjatuhkan harkat martabat sesama seorang seniman lho. Mas Kangko ki dalang kondang, dalang misuwur tekan ndi lho, kementerian ndi sing ora tau disaba karo Mas Kangko. Kok mbok jatuhkan di hadapan wong Sumbersari. Wong ditakoni ngono ya ora iso jawab lho. Nek ditakoni masalah telek kok apal. Piye mau lho pertanyaanmu lho? Perdana Letong. telek wedhus, Srintil. telek pitik. Lek lencong. Nah, sampean niku kula bedheki apa-apa ora apal, nek telek kok apal. Berarti sing sampean pikir bendina niku telek. Berarti niku sampean dalang telek. Do, tulung aku, Do. Alah. Oh alah, lek telek. Kowe aja menjatuhkan lho iki. Pisan kas kowe tak elekne, pisan kas kowe tak kandhani. Kok ngisor aku lak wis mekas karo kowe to. Omong sak omong iku kudu sing ati-ati. Aku sebagai kanca Belanon aku to. tak belani Mas. Somben Juli awake dhewe ning Lampung bebarengan nah lho. Rasa dijak kowe nek menjatuhkan ngene iki. Aku dibel Pak Lurah dhewe kok. Saiki kowe ngomong nek Mas Kangko kowe sing dipikir Telek. wis sok kuliner. Kulino no. Wis sok kulino jajan. Kulino. Nganjuk ki panganan akeh. Ya, Wis tau mangan bakso, tahu. tau mangan soto. Tahu. Bakso karo soto enak ndi, Mas? Enak soto. Sebab Tahu mangan soto, tahu mangan bakso iso bedakno rasane. mie ayam karo rawon enak ndi, Mas? Enak rawon. Sebab Tahu mangan rawon, tahu mangan mie ayam iso bedakno rasane. lah nek pecel karo telek. Enak pecel. Sebab Tahu mangan pecel, Ya, tahu mangan. Tahu mangan telek. Aku mek tak pikir Iki mau tok. dipikir. Kowe Iki mau mek- pangan lho telek mau. Malah mbok pangan. Nyapa aku kok malah goblok kok. Kowe iki memang goblok, kowe iki memang goblok. Kok nyapa? Rawon karo soto enak ndi? Enak rawon. Sebab Tahu mangan rawon, tahu mangan soto. sate karo bakso. Enak sate. Sebab Tahu mangan sate, tahu mangan bakso. lah nek pecel karo telek. Enak pecel. Iya, Bra. Aku mau tak pikir tok kowe Kowe mau pangan. biasane mbok godhog apa mbok goreng? Yo tak kum. Tak kum 3 dina nek wis medhok agak tak pangan. Mulane wong iki pertanyaanmu aja menjebak ngono kuwi. Sing terakhir hurufe
Artinya ulet. Weh. Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet, iso golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono, golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono. Kudu ulet supaya dusune maju, supaya dusune berkembang. Mulane di samping resep sapu mau apa ana resep-resep liyane, Mas? Akeh no, Mas. Contone misale kanggo masyarakat kene kuwi cukup nganggo ABC. Kuwi apa? Nyapa wong kene mbok kei baterai karo kecap lho nggo ngecroti matamu lho ya. Kok iso ABC kuwi enak artine kabeh padha karo sapu mau. A yang pertama, antara pimpinan dan bawahan tetap menyatu bergotong royong untuk memajukan dusunnya. Dan tenan bocah iki jan nyolong sing kethek. dhuwur karo sing ngisor bersatu. Nyolong kethek kowe iki. Gak sok nyolong marmut barang. Kuwi lho iso. B bareng-bareng majokne dusune. Keseripet bareng-bareng ya. Bareng-bareng majokne dusune supaya maju berkembang lebih hebat. Kuwi. C cukup dengan rapat bermusyawarah akhirnya mendapat mufakat. Cangkem yo WC nek apik jumbleng. Ora oleh nesu wong kuwi jare ngomong kandha awakmu ki nek sabar. Neng kene iki aja mung awakmu pinter ngomong lho. Kowe sebagai seorang seniman tunjukkanlah kemampuanmu sebagai seorang seniman. Pentatonis, diatonis, tradisi dan modern, gamelan ada musik, pesinden sakmene akeh, umpama diwenangake milih, coba endi sing mbok pilih? Iki. Aja ta aja. Sing kene lho, kene wates kene ae. Kene wates kene. Iki. Kagungane Pak Dalang. Oh, niki anu kendaraane sampean ta? Alah. Iso kendaraan. Iki kagungane Pak Dalang ya sing iki sik iki lho engko budui kono pas sik pandi kena. Iki apa Wiwi mpun napa niku? Wiwi Mbak Wiwi, Mbak Retno, Mbak Wiwi, Mbak Mayang, Mbak Ova, Mbak Hana. Sing dinang wis. Iki kira selera. Sing iki lho. Oh apik. Heeh. Tenan iso rupane kaya buke cah-cah. Rupane kaya sapa? Kaya buke cah-cah. Lah alah rupamu kaya marmut. Diaturi anu nggih jumeneng nggih. Nggih jumeneng mboten. Angsal nggih. Oke. Ya. Disupati ya, Pak. Siap. Supati cara cara Bali so. Oke. Mari berdiri yo. Bali. Lika yo. Bali ledal. Doi. Matane lho. Mari Bapak ya berdiri, bernyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri dengan dekat sampai pagi. Mari Bapak ya berdiri, bernyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri dengan dekat sampai pagi. Wah. Kaya dene kejugrukan Mukir Sari kaloberan Segara Madu ketemu karo wanita sing ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datanama kaliyan Cinandra Pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngeja wantah. Nyapa to? Melu-melu ki nyapa? Wong kok ayune kaya ngene jejer karo Mas Mondol widodari ngejawantah asmanipun Mbak sinten? Okva. Mbak Okva yen Cinandra kadya Betari Komoratih Mas Mondol kaya komodo. Komodo ngletak ndasmu. Lah lho Komoratih karo sapa? Komojaya. Komojaya. Iya. Ketemu wanita sing kaya ngene Mas Mondol, rambuté ngemak ngembang bakung, bathuke nyela cendani, netrane mblalak, mbawang sebungkul ndahne ayune. Coba kowe kaya aku mang apa iso coba?
Wong Dan kok jebol, ayune Mas. kaya ngene. Iya. Yen Ya, tak terima sawang kasih. rambutmu kang ngemak bakung, Iya. alismu kang nanggal sepisan, irengmu kang krungih, lambemu nyigar bokong. Kan bokong barang Tak opo? sampluk sangmu. Masa enek lambe yo nyigar bokong lho. Lambene nyigar jambe. Kok iso lambe nyigar bokong lak ketok nyawaprut. Nyigar jambe, Ding. Iya. Wanita kok ayune kaya ngene ya Mas Mondol ya. Iya, iya. Tegane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. tegane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengen ngetok. Lencir kuning merakati, sapa wonge ya ora pengen nyipok. Mbak Cipok piye Dal? Tak cipok muni. Piye? Puk. Gila. Cangkem apa? Cangkem. Bayang. Anu coba. Dol, sing pengen macipo jane dudu Okpa. Lah sinten? Mayang lho kan mau ngomong aku. Engko yo Nah, kita Mbak Mai pengen nih kita. engko yo entuk giliran sabar sik ya. Ajae. Mbok paringi, Dal. ganteng-ganteng. Engko tak paringi. Iya. Dirayu Mas Mondol pentatonis, diatonis, tradisi ada juga musik. Coba dige. Oke. Kalau musiknya kena. Musiknya ada musiknya komplit. Oke. Oke, bisa kamu? Oh, bisu. Bisa. Bisa. Bisu. Bisa G. kok bisa. G. Ya. Hari ini Oh enak suaranya. aku bersumpah Sayang. Sumpah apa, Mas? akan kubuka pintu hatimu. Karo dirayu ta. Iya bener musiknya. Kayak metu upin-ipin. Iya. Hari ini sayang, Wah, Ada apa sayang? kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa sayang? Cinta itu manis, Asik, Manis. manis itu madu, asik. Oh, dan seperti madu itu dari tawon, Iya. dan tawon itu punya entup. Iya, lalu Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? kok iso ditutup barang lo? Dintup barang lo. Kamu kan nuwun sewu Mbak, tawon kena ngentup. Kan entupe keri. Lah nek entupmu keri, Entup keri? Iya. Lu tak Terus piye, baleni no? nah. malah tanduk ping Enggak. 2. Kok bisa? Hari ini nah. Ya hari ini boleh lah. Hari ini ae. Iso Tanggap- musik ora kowe? tanggapannya yo hari ini loh. Oh iya. Oh iya. Nek gak iso musik mbok nganggo gamelan. Gamelan ya. Oh, Nek. gamelan Mas, enak gamelan Iso Bali barang. gamelan, musik Dah. iso gamelan iso. Pelak apa slindro? Selindro Mas. Oh iya. Mbok agemane diagem to blangkone nuwun sewu Mas, nuwun sewu. Lah ya toh, Langkone kok silau lho Mas Blangkon Marai. kok iso. Ketika kono mbok pek. Kok iso Nah, diagem sih. Aduh. Iya. Oh, gantengnya. Oi. Anu sampean ngeten ki Mbak, sampean ngeten nggih. Gantengnya. Oi. Kenapa? Lah. Gantengnya. Oi. Nek wawisan kan. Gantengnya. Oi. Bisa kaya ngene. Ora enak. Ora enak sing enekne kok. ora ngene to? Ora. Ngenekno to. Malah terusan. Malah tuman. Ayo kae slindro coba. Ya, Wah, slindro, hebat. Mas. Wong nek pilihan apa-apa kok iso. Gamelan yo iso, musik yo Menguasai. iso. Pancen yo Sangar gitu iki. Wiro Pengrawit lho Mas niki julukane teng desane. Mondol WP Wiro Pengrawit. Maha Wiku. Oh wiku ya. Ora sombong aku. Dwijawara Hambrengeng. lha niki lho Mas. Ada nih. Memanismu kang ujiwat. Alah. Ih. Sodok delosar kowe. Arep kita arumane penak iso. Kowe ki arep nembang apa kok iso tekan Jula-juli lho. Sinom gendelan lho. Sinop grandel. Grandel, Mas.
sinom grandelen. Memanismu kang jiwat. Lho, Marai. Sampean marai. Arep marai sampean. Kaya pinter wae marai. Waduh. mungkin iki maha wiku. Maha wiku. Dwijawara Ambringeng. iso diwarahi. Bang. Memanismu Enak suarane. kanggo jiwa Pripun? Biasa. Mboten rugi ta sampean? Ora rugi tenan iki wis. agawe runciting gale Iki kok kaya wong nonton anu ya iki ya. Kaya nuntun wong picek ngono kae. Iya. Nonton anak. roman Gandeng sing mesra ngono Gandeng kok. gak ngono kuwi, Mas. Agawe piye, Pak? Ngene lho gandeng iki ngene lho. Lah, sewenengen deh. agawe runciting gale Tambahi barang. Gale. Ngono tok ae. marai Mboten, Pak. wong loro arep marai kabeh Mboten marai kula. lungguh Nggih, Pak. ora pareng ganggu Mboten, Pak. jare nyuwun adik Alah. Astagfirullah. Rupamu ya trowelu. Tenan lho, nduk kowe kabejan lho. Yoga-yoga iki pengen gandengan karo Okwan. Iki sing sok lakon kowe. Lah jane kok mung yoga-yoga. kok jemene kok wong yoga-yoga wong sing paling rugi iki lho dibengi iki Sapa? Pak Wo Lho, Pak Wagung kok rugi? rugi Kok iso? bayar larang-larang ora iso ngene larang oleh bayar Tenang. Ada dia. Syukur. Syukur. Gak trimo kae. Dunyane ra trimo. Kene lho kok iso kene. Keleru wis keleru lho. Lah. tukang son iki gegeti wong tak tapuk kene kok Ya. lara Lara apa kowe iki? kencing manis Amin. ngapa mbok amini Lah kencing manis? wis kok mbok amini wis kena kencing manis ya tak parakno ngiwa dhek nengen tak parak nengen dhek ngiwa sesuk tak gecek tak buak ning kali ben temu bayan Rara apa kang sinedya Bayu. Arep nyapa ngono kuwi? arep nguyuh kok iso malah arep menek ning ndas kok Ya kan biasane nek kaya Gatot Kaca kan numpake ning kene lho, Mas. Ya, dadi sugih. iki dudu Gatot Kaca Lah sapa? Gatot Kece Cilik kok ya. cilik kok Wih jan sikile kaya pipa. mbok ngerokok apa piye Opoi. Iki Kok iso ya, apa tekan kok iso? kono lho. Lah mau niki ngerti kono rene apa-apa baleng nang ngene. Opoi. So ampluk bosok engko. Rara apa kang si tartamtu tak ruti Nggih. yayi Weh edan. rawe-rawe rantas malang-malang putung pecaing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari Iki lho cangkeme iki lho ya Allah Gusti. Wis tak contone bener. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Ngono lho. kayu enak bathuke kok Aku tau. Sing tenang to, Mas. Sing serius ngono lho. Ndang. tartamtu tak ruti Nonanong. nonano Kata-kata. kata-kata Ibarat Cakepane. upama ibarat wong numpak tahu perahu. praune momo tahu Oh iya.
lumampah tanpa welah ing madyane pagulingan. Wah hebat. Bawane sampun katur kalajengaken langgamipun monggo nderek kersa. Monggo terserah. Garap kalih irama nggih. Siap. Langgam kalian Samboyo. Oke. Nggih, dilanjutke apa-apa iso. Podang kuning ya kena, terus gubuk asmara ya kena. Wis pokoke Apa Nduk? Maka yuk buka Podang kuning kok wewayangan. Oke, nyawer. Ki mau ya nek sing nyawer aku sapa mau njaluk lagu sambel kemangi karo sambel apa mau bawang. Kok ibuke mau. Ya ngoten. enek sambel korek. Ya, maka yuk Nduk, Cahyu, yuk. Awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek sing tak sawang mobang miderang nggo goleki ora krasa sadina ra nganti bengi Podang kuning agawe akhirku kuming ya nasi podang tak sang hati kepranan ora mandul tak rintik sapa kadahan Yuk, Samboyo.
Wah, horek berkepita pedolo mangampak-ngampak geger pasewakan Jawi. Hebat. Nggih. Dwijo laras Indonesia tolak ukur ya Mas Bodo ya. Betul. Titisane sapa Mas? Condong raos. Hebat. Mas Do karo Cak Wondo. Nggih. Dalu menika dirawuhi Pak Camat, Pak Kapolsek, Nggih. uga menjadi Pak Kepala Desa wonten ing Mojogendil. Pak Bambang, Pak Kepala Desa nggih. Kok menawa beliaunya bertiga kepareng tindak panggung monggo untuk menyapa masyarakat. Nggih, katur dumateng panjenenganipun Bapak Camat. Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, monggo. Yuk. Buat yang ngelek. Mas Coro. Wacik. Monggo Pak. Kersa napa mboten? Wacik. Enten mboten Mas Do? Wonten. Monggo. Oh, mboten. Sampun kundur. Nggih. Wah, mboten kersa minggah Mas Kangko, tapi mboten dados Mas Saking sinten? panitia. Oh, manis saking Nggih. panitia. Nggih, mengke diaturke. Oke. Nggih. Mereka uga wonten ing nyawer Mas Do. Nggih. Nika saking Sugeng Dalu Pak Kangkon nderek wungon. Salam saking Singapura lho, adoh lho iki. Wah, luar negeri. Nggih, mugi pinaringan sehat. Dipun paringi bagas waras ginanjar berkah saking Gusti Allah. Amin. Kangge nambani kangen raos kapang kula dumateng keluarga. Njupul gending ninggak katresnan wonten arta 250.000 sampun kula transfer saking Mas Widi. Ingkang mapan wonten ing Singapura, Mas Do. Nggih. Nggih, mangke dipun aturaken ugi. Nah, sinten menika sing badhe ditimbali? Monggo nderek, monggo. Sinten ngoten, giliranipun? Giranipun nggih. Nah, anu genti Nduk Hana. Hana Loka. Nendal. Ya, support musik Mancoro. Yo, Hana Loka. Yuk, diaturi dumateng bersama Mbak Mayang Anjarsari. Wah. Ki pas ki wong loro. Pas sak setel. Aku karo Mbak Wiwi, awakmu karo Mbak. Kok Mbak Wiwi? Mayang. Mayang jenenge Mayang. Mau bojone kuwi ra ros jeneng. Kayak Mayang. Wiwi Mayang. kuwi nang kene. Ra ros jeneng. Aku pas madhep rene ya lan. Mayang, Mbak Mayang kuwi karo Mbak. Cocok. Napa? Irunge lho kaya pelorotan TK. Kok iso ngene? Kaya malah soro to. Kok iso malah soro, malah cantik kok malah soro. Kok malah soro to. Ngombe kopi lho, lambe irung kena irunge wis ketelup sik. Lah nek kaya cangkemmu ngono. Nek kaya aku ngene iki ya, Heeh. pomong ngambung irung kena lambe kok. Ndokmu. Anu Mas Mondo, Nggih. Nduk Hana ki beda dengan waranggana lainnya. Lah, Nggih. Ya enggak mau disentuh oleh orang lain selain Lah, mukrimnya. mukrimnya. Monggo iki Cik Prawan iki nuwun sewu mboten kok kula pamer Mas Do. Nggih. Sinden kula niki nek nganggo gelungan ketika nyinden ora Iya. nyinden iki nganggo Nggih. bapak yo ngibadahi kuat, ibu yo kuat, nurun ning anake. Nggih. Niki sesuk bar wayangan, mendhi subuhan. Niki wau ajeng munggah panggung ngisaan sik.
disenggol wong lanang ngono. Astagfirullahaladzim ya Allah, kula nyapura. Dicekel wong lanang liya ngono dikipatke ya Allah, kula dosa ning bareng dikeloni meneng ae. Piye gitu. Alah. Wah sampean nggih ngoten mboten Maksudnya dikeloni bapake ngono lho. Dikeloni bapake wong kiai cantike kaya ngene Mbak Hana tasik sekolah napa sampun lulus kuliah. Oh sampun kuliah. Hebat. Aja kaya anake Mas Mondol lho. Lah pripun? Kelas 5 SD meteng. Ngawur kowe. Lah anakmu kan Ngawur kowe iki. kok iso Wis nglairne kok. malah wis metu. Iki apa to yang Kena suwi lho karepe, mbok digagas to tak do. Sorry saya. Ngadeg Ojo ra ditakoni orang ngono to belas. yang wong awake dhewe kan keluarga baik-baik maksudku nyontoni karo Mas Mondol piye supaya rumah tanggane apik-apik ngono lho sayang. Mbok yo aja kaya ngono to. Ya aku ora ditekoni. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung bathuk munyilo cendani ndak sawang pasuryanmu katon glembu. Pindho golek kencana katone glembu. Iya. Pindho apa iso kaya glembu. Glewo-glewo yang ambune ngene ya. Apa iso? Apa iso kaya aku? Mbak Hana, Dalem Mas Mondo. pasuryanmu sing ayune kaya ngono kuwi Nggih. yen tak sawang katon glewo. Nata cangkemi lho jajak. Kangelan kuwi nek Mbak Hana, nonton. Dalem. ayo tak ajak glewo. Panggilane niki, Pak. Pak Wo, Apa? enten kamar kosong mboten Pak Wo? Ngapa arepe? Ngambil langsung glewo. Ya kudu dirabisik ora dirabisik sah. Agama lan negara ora gelem ya kudu sungkem marang Kanjeng. Jan iso. Kita gelane ya. Ketok MC manten. Modele kok iso. Niki napa? Ya pilok. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nah, ning dibawani sike. Oke. Ben ketok asline. Bawanono Mas Mondol. Wis ora. Pelok 6 lho. Pelok 6. Mau slendro wis saiki ganti pelok. Nah. Nah, ayo. Ya, wis ora. Pamit aku. Alah. Cintaku. Pamintaku. Nah. Ni masih ase. Weh, enak ya suarane. Atut runtut tansah reruntungan. Langkonmu nutupi rai iki lho. Ana iki dheke sawah mondol nembang. Nggih. Dheke nyawang batin. Pripun? Iki jane wong kok jelangko hidup. Kok Padha ngenyek iki. memang nek dipandang sepintas no, Nek leh nyawang sedelok pancen ketok elek. tapi nek suwi ndol. Nek suwi yo mutah. Wong kok iso. Ana sing hukum. Ganti mayang ayo. Ya. Tekan di Mas Mondol. Ing sarina sawa ngine Ketok lek mesra ngono ya. Wong manis garwanipun Kakang apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan. Nggih, Mas. Sesuk. Kak Hana, Dalem Mas ning Mondo. jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani Yayi. Iki lho. Mas Mondol, Pripun? pomo ya. Hana ki anakku. Nggih. Arep mau pek bojo. Nggih. Timbang mau pek bojo lu becik Hana ki tak pakakne kirik ya. Lho, ora apa-apa aku ya macak kirik. Kirek tibake. Datan kinggang sarambute. Datan kinggang sarambut. Tiba suku. Tiba suku. Suku. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Orang gawe hop datan kinggang sarambut. Wis lho. Datan kinggang sarambut. Wis. Datan kinggang sarambut cep. No. Datan kinggang sarambut. Wis lho. Esuk. Nek ra ditikup mesti muni cep. Heeh, Apal aku karo cah kuwi. Ning YouTube enak kuwi ya. Cep. Lah jek.
Ijek malah. Lamun adoh caketing. Ya ngene ya Ndel ya. Ya yae. Hati yen cedhak tansah mulat. sirah gundul iki fungsine apa to Ndel? Lho ora roh to. Apa? Fungsine sirah gundul ki nek sing ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur. Terus dikapakne. Diusek-usek. Ya. Yen cedhak tansah Balene. mulat. Sida asih turu. Tuhu. Tuhu entek wong terus turu. Ya. Pindha mimi hamimi Amin tuna. mimi mintuna ya dibutuh mimi. Ayo. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Nyapa kok gawe wajib barang iki lho. Kowe ora roh nek aku kulo ngaji to. Lah kok wajib Wajib padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. bak mati di akhir ayat jenenge. Kol-kolah kubro. Lah nek wajib Wajib senep seneb Pak Wo. Pak wo. Kene kol-kolahe. Sida. Sido asih braya. Ayo Mas Jolondu dan Mas Curus S. Gamelane gen ngetutke. Ya, ninggal katresnan. Ninggal Yuk. katresnan. Monggo para kanca. Tap Bolo yang ada di TikTok, Selamat Bergoyang yang ada di YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Yo. Dwi Jolaras Indonesia.
wah. Hebat. Makasih Mbak. Lulus Raharjo. Ya. Ninggal katresnan wis diaturke. Ya. Hebate piyai Nganjuk Mas Do. Pripun Mas? Wi aku lak wis marambah makaping Nggih. supane Nganjuk. Wi menikmati pagelaran kuwi dengan hikmat gitu. Nggih, leres. Dikei lakon ya dikatekne, kei guyon ya diguyu, dikei lelagon ya melu menikmati lelagon mau gitu. Hebat. Apa kayak nyuwun apa kayak? Nyuwun apa? Hah? Oh, pusing nelongso. Pusing nelongso. Nggih. Lah wau enek sing ngersake manis. Manis. Pak Anu. Nah, menika sambel kemangi. Nggih. Ya, kudu ditumrata ya, Mas Do. Siap, pundi riyen monggo. Anu sambel kemangi, Bu Dwi Kurniawati. Oke. Wah. ya, ya. Ibu Bu Dwi. Dwi, ayo kowe lek karo sinden liyane wani ngrayu monggo. Nek karo bojoku titenono nggih. Kayak itu. Lain ya. Ora oleh iki. Ora apa-apa lek ning panggung. Ora iki apa-apa bebas. ning panggung Kira bebas. nek ra oleh. Nek ra oleh sesuk ae. Nyapa? Ya tak rayu. Heeh, ya iki. Mumpung gawa kendang Banyuwangenan Mas. Wah, Do. komplit. Ya. Gamelan Bali, Heeh. Wijo Laras kok paling komplit sak Indonesia. Pokoknya paket komplit nek. Paket komplit. Nimbali Wijo Laras iki. Lah lagi ngoten nggih Mbak Dwi nggih. Iya ya. Kaya sauri dhewe. Heeh. Pripun Mbak Dwi? Pawartosipun sehat nggih? Alhamdulillah. Wah nyolot sumunar cahyane ya Mas Wondel ya. Diwehi dok kok. Ora diwai dep. Tegese iki sumunar cahyane iki apa ki yuswane ki kok awet timur ngono lho. Iya, awet muda. Ora saya tuwa malah saya muda. Kadang-kadang sok sithik-sithik nakal. Nakal bareng kula ning nakale. Nang endi? Ning guyangan Dek. Hei. Ora tahu Mas Kangkoi. Piyane lembah manah ora tahu neko-neko. Kaya ngarep lho sing diaturke Mas Kangko ki fanatik terhadap istrinya. Tidak ada istri yang wanita yang paling cantik kecuali Mbak Dwi Kurniawati. Fanatik ki ngono kuwi. Ning kene siji ning kene, siji ning kene. Tak idone pisan. Ajake sampean mau lekas munggah kok karo bojoku ngono ngapa toh? Enek masalah toh? Masalah. Apa masalahnya? Ora tau dijak kok. Masalah. Ora tau dijaki masalah toh. Masalah, gawe masalah ora tau. Monggo mbiyen babat tuku karo babate wong loro iki bareng lho. Sareng Ya kelingan ana ning Ngawi, daerah lor kae. Silonata. Ah, ngono. Watu tinatah ku sik Waktu kelingan. sampean mulih digawani meja. Ah iya. Karo wong loro ki jek nom-nom ngono awake dhewe jek nom saiki wis tuwek-tuwek ya Pak Do. Sampean nek gak salah napa kalih bojo sing niki nika? Mboten mantun. Nggih yo. Napa niki wau? Sambel kemangi sik. Oke. Jaluk ket sakrunge jejer mau iki kek duit e. Lo diaturke, ayo Mas, gogo. Nah, kendange Banyuwangenan. Engko bariki gek manis, ya kena saka panitia ta Pak Do. Nggih. Nah, yuk, kaya ngomong sambel kemangi. Yuk, dados. Beda.
Uga tuku pipit lan rabuke mangan saben dinane sego sambal kemangi. Enak apa wong urip ana ngalam dunya yen wakal dunya kudyane ramuan ibune mangan saben dinane sego sambal kemangi. Enak apa wong urip ana ngalam dunya yen wakal rekoso urip radonya kudyane ramuan ibune sedap nyambut gawe aja lali Lah saiki kanggo tombo kesele panitia. Leres. Nyola lagon manis duet. Siap. Diaturke sing duet sinten? Lah kula saged Mas Mondol nggih saged. Saged. Nggih. Siap. Dipilihke Waranggana anu nggih sing tasih Saking. dalam status single parent. Single parent. Nggih. Rondo. Ingkang pundi ingkang pundi? Mbak Wiwi Ernawati yo Supati Musik Mancoro. Wah, wah. Wiwi Ernawati yo. Iki lho Mas Mondol sing asmane Mbak Sinden Wiwi Hapsari Ningsih ki ya iki. Nek sing mau-mau awakmu kena semura sembarangan mergane nuwun sewu umpama kendaraan plate abang utawa plat ireng, tapi nek khusus Mbak Wiwi iki cara kendaraan plat kuning siapa saja boleh naik ngono lho. Oke. Bapak padake apa Mas apa saja boleh naik? Enggak maksudnya angkutan umum ngoten lho sampean iki. Angkutan. Belum ada yang memiliki, belum ada yang mempunyai hatinya. Mulai masih ada banyak pengharapan ngono lho Mas Mondol. Sebelum ada janur kuning melengkung Kita boleh bersaing. lah.
hebat. Lah piye Mas Mondo? Ya gak piye-piye. Oh ya wes, saya nyanyi nak. Wah hebat. Untune iso dipasang kawat. Iya no. Padha bojoku ndek tak pasang kawat to. Ini pasang kawat. Lah kok tangga-tangga ngirimi semen, pasir, koral. Tangkeme bojoku arsitektur. Oh, ora ngono iki maksude ben cantik, untune ben rata, ben palit. Dasarnya untune kaya miji timun. Lah iki untune ya miji timun. Ora kuwi miji-miji. Kak ya miji petel bareng. Miji petel. Apa isak kowe tembang manis? Manis. Iso. Garap cara seragenannya. Siap. Larase apa, Mas? Pelok barang. Weh, paham ternyata ya, Lan. Anu, Mas Do. Nggih. Iki lah sing rong atik gak sitok. Nggih. Dikon atik sisan. Oh, ngaten. Mbak Retno Jongbe. Wo. Bagianmu iki lho, Mas. Senenganmu jare ya sing Iki lho Jongbe iki lho. Aku seneng aku sing Li Jongbe. gede-gede iki. Kok gedhi piye wong mungile kaya ngene kok gedhi ngece mak kuwi mek. jenenge ngece niki karo wong. Kuwi ning DLI duwe jelasinnya termasuk sesepuh lho ya. Sesepuh sak barekane karo iki tok lho. Saking sepuhe. Mungil kupinge. Rapi. Iso mungil kupinge lho. Ya sing cilik kata kupinge tok liyane ya gedhe lho. Mbok jangan gitu kamu sebagai seorang laki-laki sama perempuan. Melindungi malah tak bakane wong mendem-mendem kuwi. Ora entek ngono kuwi. Ora guyon Mas Jongpe. Mas ya dikaya ngopo kan awakmu sayang karo Mbak Sayang Jongpe. karo- Sayangmu umpama mbok tunjukkan dengan lagu manis iki piye to Mas umpamane piye? Manis Dek, Iya. kowe kencing manis. Alah. Pancen Pancen. manis. Pancen manis Dek. Tambah manis Yen kowe ora lames, yen mesem manis sing ngungkuli madu. kaya bisa Rontoke jantungku. pripun. Enak suarane. Iya to Mas? Oh enak iya ya. Iya ngono lho kok iya yae. Aku dhewe ya ragu-ragu kok. Kowe tetembangan lagune pamundutan saka panitia mau diaturke duet awakmu karo Mbak Jongpe, aku karo Mbak Wiwi. Piye setuju ya? Khusus untuk para panitia. Hari ini. Panitia. Oh iya panitia kok panitia. Iya. Nyapa untukku? Nyerimpet. Oh, padha karo ngelokne Kowe merongos. ngelokne aku merongos we. Lah ngono kuwi. Ngene iki ora merongos ya Mbak Jongpe. Iki ming raiku sing kemunduran. Lah iya jenenge merongos. Kan sagenan ya. Siap. Ya. Dong. Ayo Mas Guru, yo. Tak Oh, pernah hancur hati otaknya bersemai. Mas Mondol manis. Oke. Indonesia laras Indonesia. Asik. Mas Tulus saking Cikarang nyuwun lagu ayang-ayang. Nggih. Yo. Tarik bal. Manis Dek, kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis. Lamis. Yen mesem. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Makasih. Ora.
kita berusaha menyajikan tontonan yang komplit nggih. Betul. Nah, iki mau gamelan wis, gamelan musik wis, lah iki musik tok. Wah, khusus musik. Pungkasaning limbukan menika wonten mamundhut saking Cikarang. Menika nyuwun lagon ayang-ayang ugi. Menika assalamualaikum Pak Kangko, tepangaken menika Bribka Nanda saking Wilangan. Nganjuk merantau di Maluku Utara, badhe request lagon ayang-ayang nggih. Nggih. Nah, salam kagem warga dusun Sumbersari, Mojo Kendil, Nganjuk tansah pinaringan bagas waras, sehat walawet dipun lancaraken rezekinipun. Amin. Amin, amin, amin. Ugi nderek nyimak Mas Kangko nggih saking Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri. Untuk wilayah Kediri sampai Jumat nanti tanggal 23 wonten ing Ngesong Banjarjo Pelemahan Kediri. Nai warga mriki tasih kangen kelawan pagelaran kula malih. Bengi niki dereng malem benjang dalu kula aturi nyusul wonten ing Demak Jawa Tengah. Kuwi nonton wayang apa minggat? Arep dolan nggih. Assalamualaikum Pak Kangko. Waalaikumsalam. Menika saking Febri Dian Kurniawan Pak nyuwun lagon. Gitir Sumilir khusus damel ibu kula yang nembe nandang gerah kula sampun transfer kuwi nggih. Nggih kula aturaken lagunipun. Nggih, menika ugi tasih setunggal tak wacana isan Mas Daya. Siap, siap. Kula Mbah Wo saking Pemuda Gang Buntet Kujon Manis Warujayeng Tanjung Anom nyuwun tembang kangen ayang-ayang nggih ingkang nembe midhangetaken dinggih dalu menika sembah nuwun Pak Tarno Tania Jaya wis tak sapa lagune Podang Kuning mau. Sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, sugeng dalu. Wedok. Menika nyuwun lagon Setya nggih. Nah, yo. Anu apal to? So Ova karo Mayang lagu ayang-ayang. Nah, yo. Iki, nah diaturke. Yo, coba kaya ngapa. Oke banget Nduk sing nyuwun lagon. Kok nek ora rampung nggon timbuhan iso diaturke nggon goro-goro. Wah iso longgar wektune. Heeh. Satu kali lagi khusus musik gamelane generasi. Nggih, larat. Yo, lagu ayang-ayang cah loro. Ayang-ayang Mas Joro. Siap, siap. Iya. Iki cah loro ki nang ngendi-ngendi bareng. Ora tau pisah Mas Yuda iki. Nggih. Nah, kaya kanca gandeng jempol. Wah, ngono. Ya. Ya, ya musike Mas Joro. Kanggo para Karang Taruna, Karang Taruni ingkang mapan wonten ing Sumbersari Mojokendil. Menika lagu sing lagi ngetren. Ayang-ayang katur panjenengan para muda-mudi lan para rawuh sedaya. Yuk, dados. Ayang-ayang bersama Wijolaras Indonesia. Wijolaras Indonesia. Padang rasane ati kang nandang. Sugeng lenggah Pak Yoyo jadi mati. Nyawang aku kowe lampu katresna kamas wong bagus tak jauh ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan.
Matur sembah nuwun. Mas Do, Mas Mondo. Nggih, dawuh Mas Kula tak Kakang. nglajengaken lampahan wonten Siap. paribasan tawon kuwi ana entupe, lakon ana tutuke. Leres nggih. Nggih. Ngodinonga mugi saged pinanggih malih nggih. Siap Dinangi nggih kesempatan, Mas Do. Kakang nderekaken lampah. Nggih. Mugi sedaya para warga Sumbersari tansah ginanjar ing kawilujengan katentreman lan kabahagyan Nggih. pikantuk ridhoning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Meski kudu